Wong wis tuwa kok werna-werna. Cau gledak barang. Ngeling ngono isane ya kon jedat-jedit tok kaya ngono. Apik kok ora bali bae bali. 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 Aja gale tangi maneh. Manunge apa? Manu-manu. Aja sing dhuwur geger penglamun ning dhuwur geger. Jauh kan ora ngematke ya ora ngematke. Manuke iki tuwa dadi ora ngematke. Ora manut. Lah wong kon nang dhuwur geger kok nang dhuwur kendrang iki kepiye? Ora dites pisan maning ora jelas. Bali. Bali. Aja gele tangi maneh. Manuke apa? Manu pudang petra amun dhuwur kendang. Aja mencla ning papa gedeng penglamu dhuwur kendang. Jauh gedeng. Ayo, bae. Ta omongno bojomu engko-mengko ngono rasakno. Bojone cemburuan kowe jere. Aja gele tangi maneh. Wis ta. Korban tas piye Pak Yatin iki? Petril tase. Wis rusuh, tewa rusuh. Wis, ya wis ben lah, wong seneng. Aja gele tangi maneh, gendeng kontore manuke apa? Manuk sriti petra amu awet pari. Aja menclok ning awet pari. Menembak rapi jauh cepet ya Allah. Aja gele tangi maneh gendeng kontore gendro manuke apa puter petra amu dhuwur pager. Aja menclok ning dhuwur pager petramu papan jembar. Jauh kleteng. Jendit nggih, jendit. Seloko batra ela sama menyang solo oleh kaya foto majani. Marep ngana saru, marep ngana le jendit nang kene. Marep ngana. Lah. Lo bawang mati ora obayan banget dan bocah bergolek duit. Suku pada ela diroma menyang solo oleh payung foto majani. Ya. Sing burine ora kepenak. Awas lu. Wis mules kan, Pak. Penontonnya ngomong ye, wis tuwa aja kakan pola. Lo bawang ati